wong murah-murahan aku pengen mung kanca-kanca masa tahun syukur pake mung gelem-geleman dibacotke terus pacar-pacaran iyo ayo cep ayo Mas Pare ayo dek ayo iyo masa toh kelihatan bener-beneran kalau iya aku coba-coba lagi berpikir kawin-kawinan Gene pancen bakasmu wis ra perlu terus jalan-jalan aku ciptakan suci-sucinya ngono bisa terus manten-manten tenan ra Cinta dengan lantaran seni asli Kalimantan asal SPN Audio Sound System HD Busana ayo rek lihat di make up ada kunjung ya kan udah Rizka Nalurisa aku dhewe ayo yuk aja ngojo sopo sing nganggep wong murah-murahan aku pengen kanca-kanca syukur lagi gelem-geleman dibacotke terus pacar-pacaran asik iyo ayo cung ayo Asik Mas Soni. Penara. Waton pancan ngono kuwi lak ya penak to. Iya.
Ora ana sewengi lho kan Mas Soni. Sedih lho. Wingi aku ngelis apa wae to, Son? Oh, dilis Ngelis apa kabeh. wae aku wingi? Dilis kabeh no. Tali ning asmara. Oh iya. Tak tunggu balimu. Oh iya. Saya tali ning sik. Saiki apa sih? Tali ning asmara, Mas. Dinggo naleni sapa? Sing ambek taleni sapa, Hud? Piye? Sing ameh mbok taleni sapa? Aku tak bongkok damen wae aku. Sing kepenak ling gowo. Ah iya. Heeh, bener. Mari ditaleni ngendi bong sak tole. Iki mau ki kepiye to kronologine iki mau? Kronologine kepiye iki mau? Ratos. Hati-hati pun. Yalah Jan. Yuhud. Allah Allah. Asoy. Opo salahku nanti kowe ninggalke aku Ora salah. tanpa sebab alasan dadi karepmu tega ning ati ning asmara opo pancen wis ana wong lanang liya Sorry, rada lali. Sudah. Mas. Pripun Mas Dapa? Lagu-lagu apa ditarik Mas Dapa? Oh, ditarik dulu. Tarik dulu, monggo Mas. 3, 2, 1. Cinde Laras. Ayo. Ayo. Klasan nih, klasan nih. Iya, klasan nih, klasan nih.
Yuk, yuk.